Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa, ini request dari pemirsaku juga, disuruh bersih-bersih kamar tengah pemirsa, ber iki ape lebaran kok nek enek tamu atau saudara yang mau menginap di sini, yuk pemirsa iki bakal tak beres iki pas ke enek tinggu gudang Mbak Isma. Tadi tinggu naruh-naruh barang apa-apa pemirsa, dadi ning kene karena gak dipakai yo. Kali iki ape tak beresi kabeh, tak ringkesi ben resik ben padang pemirsa. Ngerti? Loh, seperti ini. Iki wingi yo bar tak resiki, tapi ini neh model ra karuan. Tinggi gudang makanya kayak ngene ya pemirsa. Dan kali ini ape tak resiki singkirane penting ya pemirsa, taruh sini. Ape sesuk-sesuk tapi kok ngenteni sesuk-sesuk ya. Timbang ki randik gawean dadine ape langsung tak resiki. Blungkruh kayak ngene. Singkirane penting tak taruh sini. Jadi nek goleki ben ora bingung. Dikasih Pak Rico. Sing gak kepake tak taruh sini. Belum. Wah, nek mau kayak nebuki. Kanggo kok nek kerja. Sing genahnya njuk dhuwit pemirsa, ngene dhuwit ae. Sing gak kepake bakal tak taruh kene golek ini. Nek gantulan kunci. Kita beres-beres. Kembali ada kanak wae. Barangnya Afriko. Anggap pergi foto yo walawul. Narik. Nek dijono rosok. Bayangnya tak aduk norong wis resik kabeh. Pindah posisi. Ini enek sing ganggu ya, guys. Dan ini kayak gini ya utang guys, kayaknya mendringan mungkin karena gitar ini kita YouTube saya kira rusak radio kayak ini. Oke, beres-beres. Pengen roh
guys. Kasurnya sampai dipangan tikus. Kita bakar resik-resik. Ini sampai bolong guys, kacanya pecah. Ini nek kacanya nutupi triplek jadi orang. Tapi aman, meskipun koyok ini tidak ada tikus kayak enak guys, resik. Plastik. Album guys. Wah, album pernikahan Mbak Isma. Duh. Karet. Tuh. Mau album. Sing suwek iki ra kena diopeni guys. Duh. Malah kena. Iya. Malah apa bari iki? Kedudul guys. Guys. Aku udah selesai. Pirang-pirang tangan iku lho. Lemari, guys. Lemarinya pecah. Kasur. Wah, tane akeh. Anu ya, pekno sapu ya. Sapu. Kita kokno iki disikat. Oh, halo, kelakuane nimpel. Parane sak lembah sak ngono kae. Ini gak diresiki ngono wis tenan. Entek dipangan tikus.
Alhamdulillah beres. Beres. Kontennya dilanjut ya pemirsa, masang spray. Kita pasang seperti ini. Kasurnya tidak mau pemirsa, jadi melembung suatu anak. Kemarin kita video pas pindah lemari guys, soalnya ini sesek terus kayak ini sih meeting ya, tripodnya ra iso dibeli kayak Mbak Isma bantu ambek Pak Riko guys. Dan teruskan masang spray air. Alhamdulillah wis bersih. Kena tinggal anu pemirsa. Nek dulur-dulur rene timbang nganggo didadekno gudang ya kamare. Mending ditata ngene iki rapi, apa lemarine dipindah. Nek tinggal wong nginep-nginep nek dulure rene. Iki nek kamar. Rumah tikus guys, awune terus apa pasir iki diudak-udak dadi akeh kok ngisor. Wis ana gantal. Kekrop sirai protel. Nek ngene kan lemari niki gak ketok saking teko ngono kenceng lawang pemirsa. Jadi ini misah ning sisih kene. Ketutup gak ketok. Dan niku ki pasir. Pernah diarani makni anu beras lah kok ayam berasnya sak ya guys. Itu pasir sisane bangun-bangun kae disimpen kayak ngono jane ditokno guys. Tapi abot. Guys kene nek dulu buk-buk pemirsa, soalnya aslinya malah luwih jembar kamar ning sisih tengah kene. Timbang apa jenenge? Ning pinggir ya, tapi piye wis kadung ning kono. Ya wis, tapi luas iki ya dibuka mat ben dituruni Pak Riko dhisik sementara nek bengi ben gak diomah tikus. Nek lampune wis dijebol bisa. Iki lho jane iki kocone pecah njaluk ditutup mbek papan ya ben tikusé gak masuk. Sesuk-sesuk ben ditutup, guys. Kocone pecah. Wis ngono ae Mbak Isma pamit ya pemirsa, terima kasih mengikuti kegiatan Mbak Isma. Request dari kalian untuk bersihin
kamar tengah kene pemirsa. Alhamdulillah wis keresik ya. Rakitan iki jugane cek ngene ya. Urung iso ngelus. Wis matur nuwun kabeh. Wis nonton konten-kontene Mbak Isma pamit dhisik. Iki ya bakal ijek lanjut terus alon-alon pemirsa resik-resike ya. Kontennya tak lanjut terus ini sedina ora ngebarno guys, meme kasur ngumbai apa jenenge longsonge kasur lantai tak umbai pemirsa. Ya wis ngono, terima kasih wis selalu support konten-konten Mbak Isma, matur nuwun. Iki apa dijebol iki aku mikir nang nek dijebol iki terus depan iki tinggalane mbae terus tak dikek endi ngono lho. Aku malah pating ngedangkrang ketok kabeh kon njaba ya nek ning jero kamar ini kan iki nek dienggo bubukan pemirsa raketang awan ya. Bubuk ning kene kan padang nek iku gendeng kocone. Ya wis ngono pemirsa iki yo Mbak Isma pe. Noto iki wis rapi lho. Nek tekan dhuwur kae tak resiki wingi-wingi kae. Gombale lho sampe tekan dhuwur. Raketang bolong tapi gombale iki sing rada anu pemirsa, gombal elek-elek tak kene soalnya kan bolong kan enek tikus tapi juga enek tikus rayap pula wedine. Iki elek-elek tak pilih tak kene sing apik ning ngene lemari gandeng ngarep kono. Nek lamine Dik Peri, nek lamine Mbak Riko, lamine Mbak Isma. Dadi wis disisihno pemirsa. Iki Mbak Isma yo pengen to jilbab tak pilih. Iki sampai ngono bareng nggo elap sak-sak iki. Yo cek apik-apik nek dikekno wong dalane ngenyek pemirsa yo sapa sing gelem jane yo. Iki pas klambi cilik-cilik. Saiki awake gedhe ra ngono kemeringet kaya ngene pemirsa. Keringet dingine metu kabeh. Nek awak rasane hanyep pemirsa iki sume lagi ngene padha meriang awake padha gak genah ya pemirsa. Ya wis ngono penting wis bersih wis alhamdulillah. Ngisore ya wis resik pemirsa. Wis diresiki kabeh tak tokno tak ade sak sesuk nek enek tukang rosok dijono rosok dadi dhuwit. Sing gak kanggo ya diobong mare penyakit sarang nyamuk pemirsa. Wis ngono Mbak Isma pamit, terima kasih yo. Bolak-balik supporte pemirsa wis selalu mendukung konten Mbak Isma. Wis selalu ditonton terus konten Mbak Isma Mbak Deni, Mbak Isma pamit dhisik, cek titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa ya iki wis ditutup kontene tapi tak sepilno. Iki lemari ini pindah ning pojokan sebelah kene. Iki wis jadi, maune kan di sebelah sini. Kenceng lawang, guys. Saiki wis penak ning sisih kono kabeh. Dan iki wis resik. Kayak enek apa-apa nih. Bersih. Ben gak mari sarang nyamuk, pemirsa. Ya wis ngono pemirsa. Omah elek lah cilik lah nek resik uga mbegugroh marik-marik pemirsa mari nyamuk. Ngono pemirsa kamar kene. Oh, setiap bangun tidur mesti Mbak Isma membersihkan yo. Iki diganti spray setiap seminggu iki ping pindho. Kadang ping telu, guys. Oh, bersih. Bar ngepel bar apa lho. Resik kabeh, guys, kasane tak resiki.